السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي فتح أبواب خزائن فضله وخيره للقاصدين إليه ومد موائد معروفه وبره للوافدين عليه وخص بفضله ونواله الراغبين فيما لديه وأكرم بقربه وإقباله القائمين في خدمته بحسن الأدب بين يديه والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق إلى الجن والإنس والعرب والعجم وحلاه بمكارم الأخلاق ومحاسن الشمائل والشيم وعلى آله وأصحابه السائرين على سبيله الأقوم المتبعين لآثاره في سيره إلى الله سبحانه قدما بعد قدم أما بعد برا مشايخ para kiai-kiai, para a'immatil khususiyah, ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Haddar, Al-Habib Muhammad bin Smith, ugi panjenenganipun Al-Habib Alwi Al-Habshi saking Singapura ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Wakil Gubernur ingkang kawula mulyakaken saha takmir masjid Baitur Rahman ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken awalan ingkang wiwitan kawula muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing enjang menika, ngantos ing detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan jembar manahipun, pinaringan seger waras seliranipun, pinaringan sempat wekdalipun, saged
sami-sami hadir wonten ing menika majelis, inggih menika majelis zikir dhateng ngersanipun Allah. Inggih menika majelis namung semata-mata nyupih ridho saking ngersanipun Allah. Kelayan saged ta taqarrub usul dumugi wonten ing ngersanipun Allah. Amin. Kranten menika kelayan nyuwun dhateng ngersanipun Allah sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebab berkahipun keluarga sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab berkahipun para guru-guru, sebab berkahipun para pini sepuh, sebab berkahipun tiang sepuh kalih, sebab berkahipun sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, langkung-langkung berkahipun sultanil awliya sayyidina syekh Abdul Qadir al Jilani wa sayyidina syekh Muhammad Utsman al Ishaqi radhiyallahu anhuma. Kula lan panjenengan sak anak pitung turun ngantos dumugi benjang dinten kiamah, pinaringono agungipun rahmah dening Allah, pinaringono laberipun maufirah pangapura saking ngersanipun Allah, pinaringan barokah, pinaringan karomah saking ngersanipun Allah. Ing dalem angsalipun kawula panjenengan ibadah dumateng Allah, ing dalem angsalipun kawula panjenengan zikir berjuang dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi pinaringan tambah mahabbah, tambah cinta dhateng ngersanipun Allah, tambah ma'rifat dhateng ngersanipun Allah, tambah parek taqarrub wusul dumugi sibo wonten ing ngersanipun Allah. Ing dalem ngadepi gesang, ing dalem ngayahi keuripan, mugi-mugi sakanak pitung turun pinaringono selamat, pinaringono aman saking pinten-pinten musibah, saking pinten-pinten bilai, saking pinten-pinten kerisaan, saking pinten-pinten kezaliman, nopo malih saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, ma zahara minha wa ma batan. Uki mugi-mugi pinaringono gampil rezekinipun, pinaringono keleksanan sedaya hajatipun, pinaringono sageta ngatasi dhateng pinten-pinten tanggung jawabipun, saking pinten-pinten amanatipun, lajeng pinaringono gampil sedayanipun hajatul dunyawiyah wal ukhrawiyah. Ugi nyuwun malih dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi wusananipun kula lan panjenengan pikantuk ridho saking ngersanipun Allah, kelayan bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Mugi-mugi ing alam kubur dipun papak dening para guru-guru, dipun papak dening para wali-wali, dipun papak dening para ibadillahis salihin,
dipun papat dening tiyang sepuh kalih. Lajeng sageta dipun bekta sesarengan dipun panggihaken kelayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi panjenenganipun Kanjeng Nabi bingah nampi kula lan panjenengan, jembar manahipun manggi kula lan panjenengan, lajeng saged dijak sesarengan mlebet dhateng swarganipun Allah. Ing dalem swarganipun Allah mugi-mugi dipun panggihaken kelayan Allah, saged mirsani kesempurnaanipun Allah, saged mirsani kemuliaanipun Allah, saged mirsani keagunganipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ingkang sekeca niki ngomong napa niki? Nen? Ngomong napa? Sekecane ngomong napa niki? Nen? Napa ngomong sak seneng kula? Napa nderek bungah kula? Menawi nderek bungah kula nggih cekap sak manten kemawon. Das pundi kinten-kinten? Nen? Ngomong sak ngomong nggih. Namung sami-sami nyuwun dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi dadosaken manfaat, dadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Ta'ala sampun paring dawuh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. وقال تعالى وأن إلى ربك المنتهى. وقال تعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وقال تعالى وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. وقال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتاه إلى ركبتاه ووضع كفاه على فخذه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus shalah wa tu'tiz zakah wa tasuma ramadan wa tahujjal bait in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Fa'ajibna min yas'alu wa yusaddiqu. Qala akhbirni 'anil iman. Qala an tu'mina billah وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. الحديث. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Derek dateng pemanggihipun para ulama-ulama syariat utawi gampilipun para ulama-ulama ahlu zahir menawi Islam kelayan iman menika boten wonten bedanipun. Nek wis Islam tentu wis iman. Nek wis iman tentu wis Islam. Ulama ahlu zahir makaten menika muhtajin wa mustadilin. Derek dalil hujjah dawi pun Gusti Allah inggih menika fa akhrajna ma kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitil muslimin. Namung derek dateng pemanggihipun para ulama sufiyah. Engkang nyeceki dateng pemanggihipun dawuhipun panjenenganipun Sayyidunal Imam Al-A'zam Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Boten mekaten. Nek uangku Islam tentu mukmin. Nek uang mukmin niku tentu Islam. Nek uang Islam boten tentu mukmin. Ya, niki alon-alon nopo supados tepang. Nopo sih syariat niku, nopo sih tarikah niku, nopo sih hakikah. Merga niki kathah sing nopo, sok-sok tubruan niki. Nggih napa mboten? Nggih, mugi-mugi pinaringan faham. Merga napa dawuhipun Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an min anna fil islam umuman wa khususan fa kullu mu'min muslimun wa laysa kullu muslimin bi mu'minin. Okay.
Merga napa kok ngeten? Merga ulama ahli tasawuf, ahli sufiyah, istidlal ihtijat kelayan dawuhipun Gusti Allah dawuhaken wonten ing Al-Qur'anul Karim napa? Wa qalatil a'rabu amanna. Ojo kon trimo Muhammad. Ojo jawaban Muhammad kul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Terasipun ayat walamma yadkhulul imanu fi qulubikum kawit kon ngomong amanna. Pun paham ya. Dan lajeng ya, menawi sampun mekaten pemahamanipun mek wong Islam durung tentu mukmin, mek wong mukmin niku tentu Islam. Mek wong muhsin tentu muslim, tentu mukmin, mek wong muslim mukmin boten tentu muhsin. Iki jangan-jangan merga napa mirsanipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang dipun wulangaken dening panjenenganipun malaikat Jibril dhateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa wonten dawuh mal iman mal islam mal iman mal ihsan. Jadi kewontenan kula kali panjenengan niku napa ing dalem angsalipun berangkat teng Gusti Allah wonten dipun jenengi muslim, wonten mukmin, wonten muhsin. Ben paham nggih? Jadi dos pundi menawi sampun mekaten berangkat kula kali panjenengan dateng ngersanipun Allah melalui tigang resep, melalui tigang coro. Coro napa? Wonten coro amalul Islam, wonten coro amalul iman, nomor tiga wonten coro amalul ihsan. Nek coro istilah po ulama-ulama sufiyah wonten coro syariat, wonten coro tariqah, wonten coro hakikah. Ben nggih, wonten kelas SD, wonten kelas SMP, wonten kelas SMA. Lajeng dos pundi coro Islam menika minangka tamhidun lil iman. Minangka coro, minangka landasan, minangka napa ancang-ancang kanggo munggah dateng maqam iman. Lah kewontenanipun iman menika minangka barzah bainal Islam wal ihsan. Lah tigang-tigangipun menika cara Islam, cara iman, cara ihsan, cara syariat, cara thariqah, coro hakikah napa dipun tundut saking dawuh-dawuhipun, saking lelampahanipun, saking
gerak-gerikipun, manahipun, ruhaninipun Rasulullah mboten medal saking mriku mboten. Cara Islam menika minangka tamhidun lil iman. Minangka cara, minangka landasan, minangka napa ancang-ancang kanggo munggah dhateng maqam iman. Lah, kewontenanipun iman menika minangka barzakh. Bainal Islam wal ihsan. Lah, tigang-tigangipun menika cara Islam, cara iman, cara ihsan. Cara syariat, cara thariqah. Coro hakikoh nopok dipun tundut saking dawuh-dawuhipun, saking lelampahanipun, saking gerak-geriipun, manahipun, ruhaninipun Rasulullah mboten medal saking mriku mboten. Pun nggih. Lah menawi sampun mekaten dos pundi tahapan-tahapan kula kelayan panjenengan madhep dhateng ngersanipun Allah boten enten malih ingkang pertama al-muhafazah jaga ngreksa nyepengi ing sang bapuh ingkang kuat usul-usul syariatipun Rasulullah. Monggo. Sakbakdanipun ikrar syahadat dhateng Allah, syahadat dhateng Rasulullah. Niki dhisik. Niki dicepengi sing istiqomah, sing tumakni, sing tumakninah. Lah menawi menika sampun pinaringan istiqomah tumakninah berbuah nggih buah niki ten pundi mbuahaken dhateng napa maqam maqam iman. Jadi menai mekaten iman menikono minongkono pok samrodul amal bil Islam. Buai lelakon, lelakoni nopo kewajiban-kewajiban agomo Islam secara zahir. Kini disik. Nopo kok kula ngomong no cara zahir. Kok mboten nyangkut teng batin mungkin dhisik. Pun menawi sampun kula kali panjenengan niku lenggah teng maqam iman ingkang berhasil saking buahipun istiqomah ing dalem Islamipun napa bakal minggah dateng nopo makom ya yakin al yakin huwa zirwatul iman okay. Puncak iman niku ya yakin nopo kok ngeten yeah. Mergo sabab yakin dadi mantep atine, mek wis mantep dadi tenang seneng bunga ing dalem oleh berangkat dateng ngersanipun Allah niku ukurane ya yakin. Mangkane cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al yakinu al imanu kullu. Yakin niku napa puncak dari segala keimanan.
Mangkane mek uwong yakin tentu iman, mek uwong iman durung tentu yakin. Mangkane mboten kurangan, duyo iman ya apa wae, mek sik durung yakin tambah umek. Ngene apa mboten? Niki. Pun nggih, paham nggih? Pun niki sing dijenengno napa ya? Praktek yakin. Mek pun yakin bakal mantep, bakal tenang, mek sik iman durung yakin, sik tetep tambah umek. Dene apa mboten? Pun lajeng mek pun lungguh teng yakin, munggah malih teng makom ihsan. Dados ihsan niku napa? Minangka a'la darajatil Islam wal iman wal yakin. Pun omong-omongan. Ya. Pun mboten kesesot ah. Mboten nggih. Pun alon-alon mawon nggih, mumpung tepanggih nggih. Muga-muga napa kula kali panjenengan saged berangkat sing estu, sing leres dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi mawon. Tak omong-omongan iman. Kula kali panjenengan niku mek ditakokno. Gadah iman napa mboten? Nen? Gak? Gadah. Lajeng menawi dipun terasaken besok tentu nggawa iman napa mboten? Mbo? Ayo ngomong. Ben, nggih. Niki lho torekot. Nggih, imanipun. Nah, makane nek cara pendapat para ulama sufiah, ulama thariqah, sing tepak niku mek ditakokno kuwi duwe iman. Wis iman apa durung? Dipun jawab nggih lan insyaallah. Nggih sak niki. Nggih. Kedah dihargani, kedah dihormati pribadi kula kali panjenengan, harta kula kali panjenengan, nggih, halal belian kula kali panjenengan cara hukum syariat. Tapi besok tentu nggawa iman, insyaallah. Nah, insyaallah wong torekot niku dhewe. Insyaallah wong torekot niku menyangkut ndungo dhateng Gusti Allah mugamu muga-muga nggih ta nek insyaallah wong Jawa sing akeh niku napa tata-tata arep mundur niku yen apa mboten rawuh napa mboten denjang insyaallah ati-ati niku sing akeh niku jaga-jaga gawe alasan niku nek insyaallah wong thariqat dibarengi ndungo mugamu dhewe napa mboten? Pun kula tak omong-omongan iman. Nggih. Anna halal iman. Kedudukanipun iman kula lan panjenengan dhateng Gusti Allah niki kewontenanipun yazidu wa yanqus. Niki. Kedudukan iman kula kali panjenengan niku saged tambah saged kirang. Tambahipun menawi nglampahi ingkang dipun ridhoi Allah, kirangipun menawi mboten nglampahi ridhonipun Allah. Nggih. Dados ukuran tambah kurang niku dipun tersani napa berangkati berangkatipun
Lajeng ngedus pundi. Dorongan ingkang kuat. Mek cara montor, montor niku saged berangkat mergo akine. Nggih napa mboten? Komplit napa mawon? Cukup ilmune. Nggih napa mboten? Cukup napa-napane. Cukup ilinge. Nggih to? Berangkat mboten berangkat niku ukurane niku napa? Sak pinten ing dalem kekuatanipun yakine teng Gusti Allah. Dorongan amaliah niku al-yagin. Mboten nyangkut teng iman niki mboten. Nyangkut teng ya teng yakin. Nggih. Merosot minggahipun. Nggih. Olehipun berangkat teng Gusti Allah niku ala godril yakin. Niki. Jadi mboten enten napa-napa hasile saged berangkat teng Gusti Allah liwat ya yakin. Gitu. Lah mangkane kula eling dhateng setunggalipun kitab ingkang dipun dawuhaken dening Sayyidunal Imam Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu an wa karramallahu wajhah dawuhaken qalilun minat tawfiq khairun min katsirin uqli wal ilm dawuhaken titik oleh taufik luwe apik luwe mulya tinimbang uang akeh akale pinter elmune tapi gak oleh taufik saking ngersanipun Allah. Niki ma huwa taufik, sing jeneng taufik niku napa? Sing jeneng taufik niku khulqut tha'ah. Mek wis akale ilmune iso dibuktekno berangkat menyang Gusti Allah. Dilakoni perintah Allah, didoi larangane Allah, niku jenenge tau taufik. Mek sik durung berangkat niku sik dereng pikantuk tau. Niki mek cara amaliyah. Ben nggih? Jadi cara ringkes sing dorong kula kali panjenengan berangkat niku yakin yen apa mboten sing dadekno bersihipun manah kula kali panjenengan oleh iso berangkat liwat yakin dibalekno nyadari atine mergo pikantuk taufik hidayah saking Allah. Lha niki lho katuk taufik niku aja trimo ge omong-omongan tok taufik niku bangsa mriki. Makane sampean dilok teng manakipun Sultanul Aulia Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an napa dawuhipun menika wa kana qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah ma'at-tabarri min al-hawli wal quwwah. Kanjeng Syekh niku napa sing gawe dasar niku napa at-tafwid wal muwafaqah durung-durung atine niku pasrah teng Gusti Allah, durung-durung napa senden dateng Gusti Allah, cukup senden mboten nek wis senden wal muwafaqah sing cocok, sing sesuai karo konsep-konsep aturan-aturan main sing wis ditetepno dening Rasulullah. Lho niki lho. Ya ta sinten mawon pun mek mboten cocok kali konsep mboten saged kok. Pasrahin pun cocoke kali aturan pun cukup mboten cukup ayo dibarengi nok jerone ati ma'at jabri minal hauli wal quwa
ojo ngerasa ngaku-ngaku. Nggih, ojo. Kabeh niku dipun balekaken berkat rahmat pitulunge Gusti Allah. Mek uang niku ngaku-ngaku, mpun ta. Awalul hifzi. Allazi yaqa' li auliyaillah, kawitane perlindungan Allah melindungi dateng waliyun min auliyaillah iku siji dhisik dibersihno atine sangka sifat ngakunga. Mek uang niku sik kenek sifat ngerasa puntah. Napa niku? Setengah sampel niku pun. Pun nggih kula baleni malih sing dorong kula kali panjenengan maju mundur tambah boten tambah imane niku dilok sak pinten kekiyatanipun keyakinanipun dhateng Gusti Allah. Lajeng napa? Ma huwal Islam? Ma hiya syariah? Cara kringkesipun asy-syariah hiyal ilmu bil yakin. Jadi syariat niku nopo? Cuma minangka pengetahuan, minangka ilmu. Sing diweruhi, sing diilmoni cuma babakan ilmu ya. Durung jadi yakin, durung cuma weruh. Pun paham ya? Makanya ini cara omong-omongan niku enten mutasawif, enten sufi, enten uang pinter ilmu tasawuf, enten pancen uang ahli sufi niku enten dewe-dewe niku dokter kali ahli prom napa? Ahli napa? Promasi napa? Niko obat napa niko? Farmasi dewe nggih sing racik ahli farmasi, sing juduk no iso waras niku dokter niku, deh. Uang pinter ilmu tasawuf niku dewe, uang tasawuf niku dewe. Jadi uang ahli ilmu tasawuf niku ibaratnya andong, enten andongi, tapi mboten enten jarane. Kira-kira melaku napa mboten mangkrak. Gitu, cuma pinter ilmu nih, lelakoni enten dhisik. Pengge, jadi asy-syari'ah hiyal ilmu bil yakin, cuma werotok. Ye. Apa syaratnya ikhlas? Apa rukunnya ikhlas? Lho niku ilmu ana pira? Tapi barang pun omong-omongan, ya apa supaya kon iso ikhlas, apa kon gak iso ikhlas, ana apa iso ngene, ya apa iso kedorong iso dadi ikhlas. Lho niki omongane napa ahli tasawuf? Dudu omongane wong pinter tasawuf dedek. Bun, you understand? Ma huwal Islam? Ma hiya syariah? Cara kringkesipun asy-syariah hiyal ilmu bil yakin. Jadi syariat niku nopo? Cuma minangka pengetahuan, minangka ilmu. Sing diweruhi, sing diilmoni cuma babakan ilmu ya. Durung jadi yakin, durung cuma weruh. Pun paham ya? Makanya ini cara omong-omongan niku enten mutasawif, enten sufi, enten uang pinter ilmu tasawuf, enten pancen uang ahli sufi niku enten dewe-dewe niku dokter kali ahli prom napa? Ahli napa? Promasi napa? Niko obat napa niko? Farmasi dewe nggih sing racik ahli farmasi, sing juduk no iso waras niku dokter niku,
Dek, uang pinter ilmu tasawuf niku dhewe, uang-uang tasawuf niku dhewe. Dadi uang ahli ilmu tasawuf niku ibarati andong, enten andongi, tapi mboten enten jarane, kira-kira melaku napa mboten? Mangkrak. Gitu, cuma pinter ilmu nih, lelakon nih, kan disik. Pengge, jadi asyariah hiyalah ilmu bil yakin, cuma merotok. Ya, apa syaratnya ikhlas, apa rukunnya ikhlas, lho ini ku ilmu, ono piro. Tapi barang pun omong-omongan, ya apa supaya kon iso ikhlas, apa kon gak iso ikhlas, ono apa iso ngene, ya apa iso kedorong iso dadi ikhlas. Lho niki omongane napa ahli tasawuf? Dudu omongane wong pinter tasawuf dedek. Bon, you understand? Kita niki sepatus jelas, ya. Dan niku sing napa cara syare lah mek tariqah napa wa tariqah hiya alwuku' fi ainil yakin. Tariqah niku napa mek wis tumiba, mek wis pun mlebet ing dalem hakikatipun ya yakin berangkat empun niki. Gitu. Lah, ing dalem berangkat kala wau niki wonten napa? Nemu napa wonten ing ngersanipun Allah babakan nemu niku, niku sing dijenengi napa musyahadah, nggih niku sing dijenengi napa? Sampun lungguh teng makom hakikat. Jadi al-haqiqah hiya syuhudu man yatawallallah biri'ayatihi min ibadi. Mek wis ing dalem ibadahe, zikire, sembayange, iso temen-temen manggih Gusti Allah atau wong rasa dipun pirsani Allah, niku ndudukna pun lungguh makom haki. Ya napa musyahadah kula kali sampeyan mboten weruh, mboten kena diomongno. Mergo niki babakan rasa. Babakan rasa mboten kena diceritakno. Yen napa mboten napa malih rasa musyahadah teng Gusti Allah. Nggih ta, wong nyeritakno rasane jeruk mawon repot kok. Yen napa mboten? Nek pun padha mangan jeruk sing diomongno dhewe-dhewe rasa niku, terus kula kelegen, mancing jenengan gak patek legi. Yen apa mboten? Mancing jenengan malih malah matur rada pahit. Mungkin sitoke malih ngomong rada kecut, aja disalakno musyahadah niku teng pundi mawon monggo, sing penting mboten melanggar peraturan syariatipun Gusti Allah. Mboten lepas saking akhlakipun Rasulun, mboten kena didilok, mboten kena diomong. Musyahadah niku napa? Kados omong-omongan, wala ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatar ala qalbi bashar, napa? Min haqa'iki batin. Wis manggon ana jerone atine dhewe-dhewe. Lha niki lho. Rasa sakpira sih senengmu? Mbuh, gak kena diomongno. Wong ngomong babakan rasa kok. Sakpira sih cintamu? Mbuh. Gitu. Sakpira sih rindumu? Ya mbuh. Pokok-pokok mangan gak enak, ngombe gak enak, eling terus. Ya apa sih gak enak? Ya mbuh. Loh, ini kudu musyahadah. Bon, ya? Bon, paham? Bon. Jadi mek pun ngeten berangkat teng Gusti Allah niku enten cara syariat, enten cara thariqah, enten cara hakikat. Jadi
mek nderek napa najis sulukiyah wa tarbiyah, mek cara perjalanan mahiyah syariah. Fasyari'ah an ta'budah. Okay. Sing jeneng praktek syariat niku pokoke pokok nglakoni ibadah. Aturan maene cuma liwat netepi syarat rukun. Makane syariat niku hubungane cuma karo genahno disiplin do. Zahir ya apa syarate duwe wudu, mek wis wudu banyune kudu suci, kudu anu nutupi aurat, yen apa mboten madhep ngulon, rukuke ngene, sujude ngene, iktidale ngene, sah sah cukup cukup atine mbuh. Niku sebatas menika syariat. Pun paham nggih? Lah, kanggo ngurusi ati, lho niki kenging dhisik niku kedah munggah teng makom tori. Tariqah napa? Tariqah niku cara praktek at-tariqah an taqsidah. Ngerti tujuane? Tujuane semata-mata dateng ngersanipun Gusti Allah. Mboten macem-macem. Niki lho. Jadi mek cara ringkes kula kali sampean niku selamine niki sing kathah. Oleh ibadah niku krana Allah napa ngrasa diwajibno Gusti Allah, mek wis diwajibno Gusti Allah kepingin selamat neraka, kepingin mlebu swarga, napa pancen mbuh pokoke aku diterima Allah. Kira-kira ya napa sampean sing kathah. Men. Terus pundi ingkang kathah? Men. Kula kali sampean niku sik terbebani napa? Terbebani niku ndelok ilmu. Kuwi ilmu napa liwat wajib. Nek pun liwat wajib ya napa kula kali sampean niku ajenge khusyuk niku ya napa? Mergo sing didelok niku kepaksa, mek wong kepaksa niku ya napa saged enak niku. Aja maneh sembayang. Wong kawin paksa nggih mboten enak kok. Jenenge apa mboten? Lho niki lho. Dadi kula kali sampean niku nderek dhateng dawuhipun Gusti Allah teng hadis kudusi, laula khalaqtul jannata wan nar ma ubid. Nek aku munggo gak njajakno swarga karo neraka, gak ana wong sing sembayang iku. Ayo nggih napa mboten? Nek sampean iki didhawuhi kali malaikat Jibril, moro-moro mudhun, wong-wong sing nang Masjid Baitur Rahman, sing tenang-tenang atimu ya, kon besok wis pasti mlebu swarga. Kira-kira sembayang napa turu? Men? Gak napa kira-kira. Lho niki lho kula kali sampean niku napa? Sik dorong napa? Nijekno ati teng Gusti Allah. Mboten masalah salah bener mboten, tentu bener. Wong kedudukan kula kali sampean niku sik dorongan neraka swarga mawon. Sik nderek jalutun Gusti Allah napa? Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun pancen. Kaya arek cilik. Mek wis diwahi permen kawit gelem dikongkon. Gene apa mboten? Napa salah yai sinten sing nyalahno? Nggih bener. Nggih. Lah mek pun ngeten dos pundi ibadahe ya apa? Apa sing dadekno bersih nang atine? Durung tentu. Dawe Allah pun jelas innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar ala bizikrillahi tatmainul balak-balik sembayang, balak-balik wiritan, balak-balik zikir, napa sik umek mawon atine. Napa coba? Napa sembayange sing salah? Napa janjine Allah sing salah?
napa wonge dhewe sing salah. Niki mergo napa? Mergo sik durung iso nyuwijekno tujuan dhateng ngersanipun Allah. Masih ya bener ya apa wae ibadahmu secara syariat nek sik durung nyuwijekno menyang Gusti Allah, berarti ati kula kali sampean niku sik dialing-alingi karo Gusti Allah. Mangkane tujuane zikir thariqah niku napa? Li izalati hujubin nafas, kanggo ngilangno dialing-alingi atine dening Gusti Allah. Ben ya? Ben. Niku makom thariqah saking welase Gusti Allah. Nek sampai sembahyang kula kali sampean niki napa dianggep diterima karo Gusti Allah. Nek cara-cara jujur kata sing mboten sah sembahyang kula kali sampean niku. Nggih napa mboten? Ayo nek cara jujur sampean delok teng tafsir Al-Imam Fakhrur Razi radhiyallahu an, ya napa mek wong niku jujur usolli fardhu dzuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan krana wedi neraka kepingin swarga. Allahu akbar. Sah napa mboten? Lho mboten sah. Gak apa-apa wis pokoke aja kon ngomongno ya masih atimu sakjane ngono. Ayo kebak. Ayo sing jujur. Lho niki lho. Niki thariqah. Lah men pengeten dos pundi makom minggah teng makom haqi al haqiqah antasyhada wis nakseni temen atine menyang Gusti Allah ala tafawuti maqamatihi dilok-dilok saben wong niku seje-seje nggih napa mboten kadang-kadang ngilokno wong alah gawene mari sembahyang meneng wae. Sing seneng maca iki, aja maca selawat, maca Quran. Quran iku luwih utama. Aja manakib. Sing luwih utama iku maca berjanji, aja ngono. Sing penting kabeh niku diridhoi Allah. Perkara babakan rasa, aja penilokno. Niki kathah wong sing ngomong ngeten niku. Nggih napa mboten? Oh, berarti kon ngalakno Quran. Nek nek awake dhewe dilokno, salame maca Quran 5 menit mari, nek maca Quran 2 jam, nek maca Quran 2 jam. Sampeyan purun diarani berarti mulyakno Quran tinimbang Quran. Aja ngono. Ben nggih, dadi nderek napa? Rasa ing dalem ati. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Sampun cekap nggih. Nggih. Cekap. Mboten pegel. Mboten kesel. Saestu. Terus lah nek kula sing kesel. Men? Lah napa nek kula sing kesel? Sampeyan moksa kok demonstrasi lho. Pun nggih, pun alon-alon mugi-mugi manfaat. Mugi-mugi donga cinunga. Cuma nggih, sing dadekno angen-angen kula, sing dadosaken pikiran kula. Nggih. Kathah tiyang-tiyang sing ala ghairi ilmin. Gak ngerti elmune. Nggih ta? Mboten ngerti, mboten nutuk pemikirane. Tapi melok-melok ngerembuk, melok-melok maidu. Gila pun beten. Engkau wong ngeten niku nggih pun sadar daripun Gusti Allah. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal af'idah. Nek gak duwe ilmu aja melok-melok. Kudu kon ilingi. Besok peningalmu, pengrungumu sampai atimu ditakoni dituntut karo Gusti Allah. Napa malih sing kon rewuk, sing kon omongno iku kon dudu ahline iku urusan agama. Ya wong-wong sing kaya ngene iki lho masih pinter ya napa mawon mbarakno dadekno kiamat. Idza wusida apa ambil ghairi ahli fantahuri sa'ah.
Perkara alim ya sing alim, pinter ya sing pinter, tapi kabeh niku enten lungo dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Napa malih ilmune Allah? Wong ilmu zahir men enten fakih dhewe-dhewe kok. Nggih napa mboten? Sak rai niki lho pinten ilmu niki mbon. Ahli gigi dhewe, ahli bibir dhewe, nggih napa telinga dhewe. Gimana pembetul? Wang untu mawon macam-macam kok. Orto barang. Ini apa mali ilmu ni all? Oh, cak koyok ye ye all. Napa ingkang gatosaken pemikiran kula niku kata tiang-tiang niku ingkang sok-sok gada pemanggih, sok-sok gada dawuh. Ye, tapi niki mboten teng mriki, mboten teng mriko tebih mriko. Teng mriki mboten Jawa Tengah mboten enten mriko lho mriko. Nggih ta? Nggih. Niku wonten dawuh niku napa? Ngalang-ngalangi ing dalem masalah thariqah. Aja pisan-pisan ngayom mlebu ana ing sak ngisoring yup-yupaning thariqah. Apa mani onok pelatarane hakikoh. Mergo ilmu tauhidmu, syariatmu, sik jurung jeru. Enten apa mboten teng mriki niki? Enten apa mboten? Yen wong thariqah sing gak enak ojo diomong. Enten apa mboten? Donga teng Gusti Allah muga-muga mboten wonten ngoten lho. Nggih, kok sik telek rame mawon. Enten napa mboten? Oh, wong pinter ngoten lho. Nggih. Nggih, teng mriku sing wonten mriki mboten enteng Jawa Tengah niku. Aja mlebu thariqah. Mergo syariatmu, tauhidmu sik durung jeru. Siji nomor kalih aja mlebu thariqah. Thariqah iku elmune wong tuwa-tuwa. Elmune wali-wali kon iku sik enom engko mundak gendeng. Saking pintere. Yen apa mboten? Heh. Aja mlebu thariqah. Awakmu iku sik dibutuhno karo umat. Untuk memperjuangkan umat. Dawuh Kanjeng Nabi sapa wae gak merhatekno. Gak ngurusi. Bi amril muslimin. Falaisa minna. Kon iku dibutuhno umat. Ojo mlebu thariqah. Untuk mbarakno lemah perjuanganmu. Mbarakno males kon oleh berangkat berjuang demi bangsa dan negara. Dalile tepak, tapi oleh ngenggu mboten tepak. Niki wonten napa mboten? Ayo ngomong. Niki dipto akhir nembe rawuh. Wonten dipto dipto angen jauh kali kula. Oke. Pun nggih. Pun mriki wonten napa mboten? Nen? Mugi-mugi mboten won. Mek sampe wonten dos pundi? Kaifa hukmul mu'tarid? Eh? Uwang-uwang sing ngomong kaya ngeten niku. Nggih, sampean dilok teng kutubus sufiyah al-mu'tabarah. Fa haramun. Fayal'anuhu Allah. La yuflih abadan. Wong sing diomong kaya ngono iku hukume haram. Dilaknat karo Gusti Allah. Wong sing kaya ngono gak bakal bejo. Hmm?
Napa malih, napa malih niki. Mek oleh ngomong koyok ngeten iku dibaringi ingkar. Min anna tariqah laisat min sunani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tarekat iku duduk termasuk sunnatur Rasul. Iku saking barang-barang anyar lelakon sing koyok ngono iku faqad kafara. Wartadda an dinillah. Na'udzubillah min zalik. Hukumi wong saya kaya ngeten iki kufur. Hati-hatilah. Penyakit apa kira-kira? Dijawab napa mboten cara ilmiah? Kula baleni saking ngarep. Tiang-tiang ingkang kagungan temanggih ojo mlebu tarekat. Mek ilmu tauhidmu karo syariatmu durung jeru. Ayo omong-omongan. Mugi-mugi manfaat. Ngeten. Anna ilmallah wasi'. La yu'ad wa la yuhsar. Ilmu nang Allah niku luas. Jadi apa mboten? Mboten saged dipun itung napa malih dibatesi. Mboten enten marine ilmu ning Allah. Ing mongko kula kali panjenengan niku kagungan umur, al-umur kadhaif. Umur niku koyok daya, sak pira sih suwene daya niku. Jadi apa mboten? Lah, berhubung umur kula kali panjenengan niku kados daya, nggih ayo disangoni urip niki sing dadekno genah, sing dadekno slamet dunya akhir. Babakan ilmu sing dadekno slamet niku ing dalem ilmu niku napa sih? Mboten dawa-dawa kok dhisik. Sing penting napa mawon sing dadekno wajib. Cara ilmu al-aqaid sing dadekno wajib niku napa? Paling cuma aqaid 50. Nggih napa mboten? Sakpira wajib, apa wajibe Allah, apa sing muhal menyang Gusti Allah, apa sing jaiz menyang Gusti Allah, apa sing wajib nang para nabi rasul, napa sing muhal, napa sing jaiz, niku tok mawon. Gitu. Ajine sampean unggah-unggahno sing nemen. Gak dicoba dadi ulama ulmu wahidin. Malah sampean kan kula kali sampean jadi ulama ulmu takallimin cuma nggumen tok. Mboten jadi ahlul tauhid cuma jadi ahlul kalam. Kula pirsani teng kitab Iljamul Awam ala ilmil kalam. Saking panjenenganipun Sayyidul Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali radhiyallahu an. Imam Ghazali niku dipun suwuni pirsa. Matur Imam Ghazali, ana apa? Wonten tiyang niku bodoh. Bodoh. Lajeng wonten tiyang niku ajiz, apes. Pinter tapi sakjane gak mampu. Wong pancen ilmu niku mboten marine kok. Ajis niku mboten nganggep wong niku mboten pinter, tapi kon sakjane niku gak mampu, mek kon terusno, ngeten lho. Nggih, mal farqu bainal 'ami wal 'ajiz. Lajeng napa dawuhipun? Lah tiyang ingkang bodho mboten mampu niki selalu bahas mawon napa? Ing dalam masalah ilmu tauhid niki jasbudi fama tariku dadosaken slamet dadosaken sae niku jasbundi
dipun jawab dening Imam Ghazali ngene lho. Mergo iku ilmu tauhid iku nyangkut menyang Gusti Allah, enggokno. Aja kon turuti, aja kon ladeni, enggokno. Kon sibukno nang ibadah menyang Gusti Allah, kon sibukno karo sembayang, kon sibukno karo qiraatul Quran, kon sibukno karo zikir, kon sibukno karo maca selawat, ayo enggokno. Mek sik tetep pikiranmu koyok ngono terus, enggokno nang bahas ilmu liya sing gak nyangkut nang ilmune Gusti Allah. Babakan fikih, napa babakan nahwu, napa sharaf. Ayo. Mek sik tetep pikiranmu koyok ngono, slemurno nang bab penggawean sing sibuk nyambut gawe. Nyambut gawe sik tetep kena penyakit koyok ngeten. Wis kaya ngono lakonono maksiat. Coba. Lakonono maksiat. Lho kok ngeten Imam Ghazali? Ya. Zalika khair wa aslam min al-khawt fi hadha al-bahr al-'amiq al-ba'id wauru. Tinimbang kon bahas ilmune Allah sing nyangkut menyang Allah, lebih baik kon lakonono maksiat. Paling-paling nek kon nglakoni maksiat cuma nyangkut nang awakmu tok, paling kon duwe titel minangka wong fasik. Tapi enggal masalahne ilmu tauhid nek kon iku sampe salah karo Gusti Allah, kon dadekno syirik minang Allah. Nek kon dadekno syirik, apa akibate? Fa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Lho niki lho. Nggih. Kenapa men kira-kira ngenten? Perlu dijerokno napa mboten ilmu tauhide? Mungkin bisa. Nggih. Masalah ilmu fikih. Nggih. Paling sing dibutuhno kali kula kali panjenengan niku napa? Sing nyangkut dateng thaharah, dateng salat. Nggih napa mboten? Kata ilmu-ilmu fikih niku sing mboten menyangkut la madkhalalah bisair ila Allah. Sing mboten napa? Enten hubungan dienggo berangkat menyang Gusti Allah niku kata napa? Kadima wal hudud wat talat wasyiqaq. Betul-betul hubungan kok niku. Kita jadi, nggih, mboten kurang-kurangan para ulama-ulama sufiyah niku napa modele kurang jeru ing dalam ilmu zahir napa kanu ummiyin wa fi asrarul wilayah rasikhin ing dalam ilmu kewaliane napa sangat jerune dateng ngersani pun all mboten napa-napa niki. Pun kula iling dateng dari pun Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an. Napa sahibatu Syekh Aba Ali Al-Musniji radhiyallahu an fakuntu ulakkinuhu ma bihi yukinu fardah wa huwa yu'allimu at-tauhid wal haqa'iq sirfan. Aku iku kumpul karo Syekh Ali Al-Musnidi, tak uru ilmu fikih karo aku. Tapi Syekh Ali Al-Musnidi nurui aku ilmu-ilmu kewalian, ketauhidan menyangersani pun Allah. Loh niki lho, sing dicela ini ku napa ilmu sing saged madhep dateng ngersani pun Allah. Niki lah. Pun paham ya? Niku jawabanipun secara ringkes uang-uang sing sok ngomong ojo mlebu tarikat. Nggih, mergo ilmu tauhid syariat musik durung jeru. Ben? Nggih, dijokok sing wajib mawon. Ora napa sih belajar ilmu zakat wong gak kewajiban zakat kok. Ora napa sih belajar ilmu haji. Wong sampean kali kula sik dereng kewajiban haji kok.
Napa mboten sae, Yai? Mboten masalah sae, mboten sae. Sae. Cuma sing gawe imbangan niku napa? Mergo ilmu tauhid syariat musik durung jeru. Ben? Nggih, dijogo sing wajib mawon. Ola napa sih belajar ilmu zakat wong gak kewajiban zakat kok. Ola napa sih belajar ilmu haji? Wong sampean kali kula sik dereng kewajiban haji kok. Napa mboten sae, Yai? Mboten masalah sae, mboten sae. Sae. Cuma sing gawe imbangan niku napa? Gawane umur niki lho. Pun paham ya? Niki. Pun kari jawab pitakonan napa wau? Aja mlebu tarekat. Tarekat iku elmune wong tuwa-tuwa. Ya elmune wali-wali, kon iku sik enom, engko barakno gendeng. Niki den sing gendeng napa mboten sing mlebu tarekat? Enten napa mboten? Nyun. Saniki wong gendeng niku jarang. Saniki epok-epok gendeng niku lho. Nggih. Uang jazab niku jarang, epok-epok jazab. Nggih ta? Wali niku angel katone, epok-epok wali niku sing kathah. Aja mlebu tarekat sik enom. Tarekat iku elmune wong tuwa-tuwa. Engko barakno gendeng. Nggih. Aja mlebu tarekat. Awakmu sik dibutuhno karo umat. Untuk berjuang, untuk jihad, untuk ini, untuk itu. Engkau balak no melempem perjuanganmu. Ini kenten apa mboten? Ayo ngomong ke mana? Nen? Ayo. Enten apa mboten? Mugi-mugi mboten wong. Kulorot. Nggih. Anna min halin zikri wal zakir. Gawane zikir. Dituntun ya, saking ngarep ya. Gawane zikir, gawane wong zikir niku napa wonten jazban ilahian wa sirron rabbanian wa nuran kudusian. Enten suatu daya tarik saking ngersanipun Allah. Daya tarik saking ngersanipun Allah niku napa ngalahno dateng menungso kula kali panjenengan fazkuruni az niki lho zikir kula kali sampeyan disauti kali zikire Allah napa teng kula kali sampeyan entek kula kali sampeyan niku pun. Niki lho. Pun. Lah, mergo kula kali sampean niku wonten daya tarik saking ngersanipun Allah, fadzaqa ma dzaqa wa arafa ma arafa wa syahada ma syahada, timbul ana rasa ing dalem sak lebetipun ma mana wonten napa? Timbul ma'rifat, timbul musyahadah, ngakseni dateng kemulyanipun, agungipun Allah. Niki lho. Lame kula kali sampean niku kados ngeten, kados pundi kewontenanipun tarotan yabqa wa tarotan yafna. Nggih napa mboten? Wa tarotan yajharu wa tarotan yusirru. Mboten sadar, kadang-kadang sadar, kadang-kadang mboten sadar, mek wektu zikir, kadang-kadang banter, kadang-kadang alon. Nggih napa mboten? Kula tak takon. Kanca-kanca tariko, ojo fana, ojo bakoke. Sampeyan mek banterno zikir niku lho kira-kira waktu banter niku sengaja napa mboten sengaja? Sing kathah. Nen? Boten sengo? Boten sengojo. Mangkane teng tarekat Naqsyabandiyah niku enten dawuh, oleh kula kali sampean zikir mandeg itungan niku mergo li hifzil adat
Napa lil adat? Napa krana njaga hitungan, napa krana hitungan sing akeh kula kali sampeyan niku mek zikir, mek wis karo guru dikongkon 1000 napa 125 sing diilingi niku hitungane wis jangkep. Mboten kok njaga hitungan, mboten mergo krana itu. Ayo ngene apa mboten? Nggih, sing akeh. Napa tandane? Al-adad laisa bisyartin fi zikr. Nggih. Hitungan niku sakjane niku mboten syarat. Sing dadekno syarat pokok niku napa? Eling Gusti Allah. Tapi mergo kula kali sampean niku sok rewel mboten saged istiqomah, diurui istiqomah ing dalem itu. Tapi aja dientengno annafil adad sirrun azim. Ya ta? Ayo kula tak takon, sampean nek wiritan niku lho diwajibno gurune 125 napa 1000 oleh mandek niku mergo njaga hitungan napa mergo krana hitungan. Ayo ngomong. Men lho dipun jawab mugi-mugi sing kula omongno niku mboten donga pengalaman wingenane. Ngen hitungan sing kathah krana itu nek mangkane napa sik tandane wong krana hitungan niku mek zikir niku niki napa napa niki tasbih sing ten ngomong niki nyonya niku. Niki tasbih. Nggih ta? Kula kali sampean nek krana hitungan, nggih, zikir la ilaha illallah Allah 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 Allah. Niki saben telung kula tulak enten pentil niki. Nggih napa mboten? Barang pun ganep 99 enten pentil niki nggih, gedhe. Barang pun mandhet teng 33 napa malih 100. Kon 33 ya kapok kon. Nggih ta. Mboten saged eling Gusti Allah, rasane nyandhet. La ilaha illallah, la ilaha Allah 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 Allah. 1000 kon 100. Allah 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 200. Nggih ta. Wong pancen krana hitungan. Allah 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 300. Barang pun jangkep 1000 menggos-menggos. Padane kuli mawon. Niki ndodokno zikire krana itu. Niki lah. Kok tak takon. Saman kira-kira kepingin dadi wali napa mboten? Pun, wis kadung pompong ngeling hitung-hitungan. Saman kira-kira kepingin dadi wali napa mboten? Nek wis dadi wali nggo apa? Nggih pun, dadi wali pun, dadi wali pun. Sakniki kula kon milih, sampean milih pundi wali soge karo wali melarat? Melu wali so mangkane gak iso dadi wali. Wong syaraté wali niku mboten gadah milih, mboten gadah tadbir, sing dipilih sing didhisikno napa nderek ridhoe Allah. Mangkane gak dadi. Kita sampean cilok teng hadis kudusi. Riwayat Imam Bukhari. Kita uang berangkat teng Gusti Allah niku enten loro, enten cara wajib, enten cara sunat. Pancen sing luwih utama niku wajib, sebab nglakoni wajib dicinta karo Gusti Allah, tapi dawuh hadis niku mek pancen kon niku kawulaku. Lho niku, mazal abdi niki lho. Mek pancen niku kon kawulaku gak leren-leren terus nglakoni sunat. Sampai akhirnya aku seneng karo awakmu. Lho ngerti lho. Jadi ngelakoni sunat niku ndadekno dicintai Allah.
Napa kok dicintai Allah? Mergo mboten kebebanan ilmu, mboten. Mboten kebebanan wajib taklif, mboten. Sing enten cuma kebebanan cinta rindu karo Gusti Allah. Mangkane dicintai karo Gusti Allah. Lho iki lho. Jadi kula kali sampean kudu duwe tas de loro. Sing endi wiritan sekirane wajib 1125 nenggo sing ana pentole. Yen apa mboten? Tapi nek barang sembahyang bengi, zikir bengi telek, tas de sing mboten ati pentol. Ngerti lho, pokoknya lancar, sak ilinge, sak ademe, sak tenangi ati ini menyang Gusti Allah, piro zikirmu. Pondas pundi, enggak ada tas de siji napa? Siji ana pentole kabeh. Nggih ta. Pundi nggih, muga-muga mboten mentol mawon. Nggih, pun. Jadi niki. Nggih. Lah mek pun luang-luang niku koyok ngeten ing dalam oleh zikir teng Gusti Allah niku wonten daya tarik saking ngersanipun Allah. Wong jenenge menungso niku sak pira sih kekuatane ditarik karo Gusti Allah. Tandane narik niku dos pundi? Mboten eling napa-napa sing diilingi Gusti Allah. Sampai Kanjeng Nabi mawon nate kok sholat niku kesupen, tapi mboten kok supen napa-napa. Mergo oleh ilmu teng Gusti Allah. Lah kula kali sama niku nggih ngeten. Kadang-kadang eling, kadang-kadang mboten eling, kadang-kadang banter, kadang-kadang mboten banter. Nggih napa mboten? Niku gawan. Lah nek sampean kaya ngeten dos pundi kewontenanipun? Aja ngreken, aja maet. Ojo ngladeni uang-uang sing ngilokno uang zikir menyang Gusti Allah. Mun sampean ladeni arek cilik kok. Nggih ta? Ojo melok rame. Merga napa ngeten. Nggih. Nek uang niku gawane gampang lali karo Gusti Allah. Nek wis kadung enak keenaken dintek-entekno oleh enak napa sugeme napa kedudukane nggih wong sing kaya ngeten niku watarokal akhirah waro azhri kabeh ing dalem apa musike obahe niku napa mboten diniati sae krana Allah. Kawit nyebut nama Allah, mergo tersinggung dituduh wong gak krana Allah. Gini apa mboten? Ing mongko sakjane kathah laline wong sing kaya ngeten niku. Wong sing kaya ngeten niku napa? Sing jelas mboten gadah isin. Masih yo salah ketok wong niku dianggap biasa. Akhir wong sing kaya ngeten niku napa? Diparingi penyakit karo Gusti Allah. Diparingi penyakit napa? Dilok uang zikir teng Gusti Allah, dilok uang wiritan teng Gusti Allah, dituduh minangka uang-uang sing riya, dituduh uang-uang sing edan. Pun biasa kok ngeten niku. Nasun qat'i. Kula takon sakniki. Kira-kira itungane niku pundi kata uang sing gendeng mergo zikir karo uang sing gendeng mergo dunya pundi kata yen uang gendeng krana Allah dilokno tapi uang gendeng mergo dunya mboten dilokno. Hadza huwa zaman. Niki zaman sak mangke niku. Macem-macem wong munafik, wong fasik niki. Napa macem-macem niku? Zikir tok, gak nyambut gawe, matek kon. Coba. Wiritan tok, ngono tok. Kapan oleh kon niku berjuang menyang umat? Kapan kon? Lah niki lho. Niki omongane munafikin, wong-wong sing fasik.
fasik. Torekot ini kegiatan ngeten niku at-tariq. Awalut tariq, junun. Kawitane wong mlebu torekot niku kudu gendeng. Gendeng amma siwallah. Mboten eling napa sakliyane oh. Ajine mawon delok niku saking barokah zikir kadang-kadang ngomong niku males. Nggih napa mboten? Ana apa-apa males ngladeni. Mergo atine tawar menawar kali Gusti Allah, dos pundi ya Allah? Saya napa mboten kula ngomong ya Allah, dos pundi ya Allah? Kula kira-kira kempal niku dos pundi ya Allah? Mek pancen kula niku kedah kempal tiang-tiang ya Allah, mek pancen kula niku ngelenggahi kedudukan ya Allah, sampean lindungi kula ya Allah. Lho ngeten. Mek pancen mboten ora manfaate, kadang-kadang niku meneng. Lho menenge niku wong zikir sing kaya ngeten niku dianggap wong gendeng sakniki niku. Kok dapate waras iku wong dijak ngomong meneng ae. Kula ngeten. Ya kata napa mboten niki? Nen? Mboten napa-napa awalut tariq junun wa ausatuhu funun. Tengah wong melakukan Gusti Allah niku napa macem-macem musyahadah niku. Nggih, cek dorong ahlut tamkin cuma sik lungguh teng makom mawon. Wa akhiruhu kun fayakun. Jadi cara ringkes napa kawitane wong tarekat niku kudu gendeng amma siwal. Lah, nggih napa mboten? Pun sampean milih sakniki. Milih pundi sampean gendeng kali sampean niku bingung terus milih pundi? Nen? Yes. Coba saya mau tanya anak-anak. Pilih mana? Gila sama bingung terus. Ayo melendi. Sing lanang nek iso tak pek mantu, sing wedok nek ayu tak pek dhewe. Coba milih pundi? Lho lak bingung. Iki tak wingi pun kula aturaken milih gendeng mergo mek gendeng niku napa pun mboten ditakokno besok kali malaikat kali Gusti Allah mek bingung. Lah kira-kira wong sakniki niku pundi akeh sing gendeng karo sing bingung? Ngomong apa? Akeh pundi? Nggih. Kulo kali sampean sing kathah niki wong bingung ngalor ngidul iku mboten weruh. Mahwal aslah li imanihi wa nafsi mboten weruh. Pokoke mrono ilmune pinter, pengweruhane wawasane luas. Tapi barang ditakokno mahwal aslah, mahwal anfa, apa sing luwih api indallah wa indan nas? Apa sing mboten weruh? Cuma ilmune tok sing menggebu niku. Niki lho sak niki niku. Nggih, pamer-pamer ilmu tok. Pun nggih. Lah mek pun ngeten jos pundi? Nggih, kula kalih sampean ayo sing sabar atine napa ngadepi uang-uang sing kaya ngeten niku. Nggih napa mboten? Mpun biasa. Mek nderek dalipun syekhuna. Napa Syekhul Kabir Az-Zurruq radhiyallahu an yasihhu inkarul usuli wal fadih ala sufi tapi wala yajuzu inkaru sufi ala usuli wal fadih. Uang ahli usul, uang ahli fikih gak primo karo ahli tarekat niku biasa. Tapi nek wong ahli tarekat, ahli sufi, mboten kena ingkar dhateng wong ahli fikih, wong ahli tau, wong ahli usul. Makane cara ringkes, nek wong ahli sunnah wal jamaah gak tentu wong tarekat, nek wong tarekat tentu ahli sunnah wal jamaah. Oh, wong tarekat aja diurui babakan ahli sunnah wal jamaah, wis kliwat. Nggih. Kapan berjuang demi ahlus sunnah wal jamaah? Kapan anu blegedes? Ngene apa mboten? Nah, niki mergo napa? Ngeten niku mergo napa? Nggih.
merga sampun dipun nas dening Gusti Allah, napa dening Gusti Allah? Qala Allahu taala, napa nika? Innal munafiqina yukhadi'una. Lah, wis gawane wong munafik. Nggih, mulak-malik omongi niku pun gawane niku. Mengko sing digawe mulak-malik niku enten hubungan kali Gusti Allah, aja ngono kon. Nek kon sampe kaya ngene, wa huwa khairuhum, dibales karo Gusti Allah, sing pinter kon. Sing cukup wawasanmu, sing tepak dalilmu, sing metu ilmiahmu nok cangkemmu, tapi atimu gak ngene sakjane. Niki sing dituding karo Gusti Allah. In tubdu au tukhfu yuhasibkum billah. Niki lho, wa makaru wa makarullah wallahu khairul. Pun gawane wong munafik. Berselimut di dalam nopo, di dalam ilmiah ilmu nipun, berselimut di dalam amaliyah nipun, perjuangan nipun, dalam kedudukan nipun, tapi sakjane mboten ngeten. Niku gawane wong munafik. Allah qala Allahu taala, napa nika? Innal munafiqina yukhadi'una. Lah, wis gawane wong munafik. Nggih, mulak-malik omongi niku pun gawane niku. Mengko sing digawe mulak-malik niku enten hubungan kali Gusti Allah, aja ngono kon. Nek kon sampe kaya ngene, wa huwa khairuhum, dibales karo Gusti Allah, sing pinter kon, sing cukup wawasanmu, sing tepak dalilmu, sing metu ilmiahmu nok cangkemmu, tapi atimu gak ngene sakjane. Niki sing dituding karo Gusti Allah. In tubdu au tukhfu yuhasibkum billah. Niki lho, wa makaru wa makarullah wallahu khairul. Pun gawane wong munafik. Berselimut di dalam napa? Di dalam ilmiah ilmu nipun, berselimut di dalam amaliyah nipun, perjuangan nipun, dalam kedudukan nipun, tapi sakjane mboten ngeten. Niku gawane wong munafik. Nggih, nek cara dawuh-dawuh napa napa al-mutazayyinun salasatun, mutazayyinun bil ilm wa mutazayyinun bil amal wa bitawu mutazayyinun bi tarki tazayyun. Niki ana wong niku ilmune cuma minangka pepaes, minangka hiasan tok, sajane gak ngono. Ana wong lelakone perjuangane cuma minangka pepaes. Aku ngene karena Allah, demi untuk agama Allah, demi untuk bangsa dan negara. Hati-hati, tambah kon sebut, tambah tadi penyakit kon megak beres. Ya, tapi enten wa mutazayyinun bitarkit tazayyun. Uang-uang niku napa? Menunjukkan menghias diri, tapi dibuat hiasan niku. Dijak ngomong titik nilu. Terus pun di pak anu yai anu anu. Duka, kalau pun mboten ngomong niku Allah, waduh. Nggih, dijak urusan apa mawon, Allah pun ngomong niku kula eling Gusti Allah, Allah, waduh. Nggih, gaya-gaya wali. Nggih ta? Nek cara wong kepenitiaan niku dadekno ketua penitia, dadi anggota penitia semangat. Barang gak dadi penitia pun mboten murak melok kula pun sing penting kula pokoke pun nderek mawon pun pawon sakjane gak trimo niku. Nggih ta? Lha niki sing paling bahaya niki. Ya, niki munafik. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Aja maneh zikire. Aja maneh kumpul-kumpul ngajine. Aja maneh mara karo wong-wong sing saleh sembayange khusus karo Gusti Allah, males. Abot ilmu ne sing diomong no. Engkuk disik si ake penggawean. Engkuk disik si onok si durung selesai. Engkuk disik si ngene-ngene. Niki lho biasa wong kantoran. Salah, mboten salah. Sing barak no mboten sae niku nopo. Engkuk disik, engkuk disik. Barang pun
wayahe sembahyang nggih padha mawon mboten khusyuk. Napa kok mboten khusyuk mergo oleh sembahyang pun kepepet. Duh, wis jam-jam ini. Wong kadang-kadang napa malih sembahyang niku mboten khusyuk. Wong krungu azan niku kadang-kadang disengeni, wis cepet-cepet terus zuhur. Lah, apa wong azan kon sengeni niku? Ayo ngene apa mboten? Lho, niki lho tariqah niki lho. Neta. Ojo perjuangane, ojo zikire, ojo ibadahe. Sembayange niku lho, idza qamu ila sholati qamu qusa. Males. Ogah-ogahan. Nek sampe dilakoni, napa male perjuangane sing ketok uang, sing dirasakno uang. Sembayange zikire mboten ketok uang mawon napa yuraunan nas riya. Nek napa akibati uang sing kaya ngeten niku? Napa? Cuma siji tok wala yazkurunallaha illa qali awake dhewe zikire titik gak trimo titik ana wong zikir dilokno. Ngene apa mboten? Niki gawane wong munafik. Niki ing mongko mek wong tarekat niku mboten gawane wong tarekat niku mestine ayo mek iso zikir. Mek gak iso zikir, ayo kumpul karo wong sing seneng zikir. Lah ngeten ta? Mek gak iso kumpul karo wong sing seneng zikir, ayo sing seneng karo wong zikir. Mek gak seneng karo wong sing zikir, aja ngilokno wong sing zikir. Kumpul gak iso, seneng gak iso, aja ngilokno gak iso. Benjing kumpul karo sapa? Nek? Niki lah. Ben kula baleni malih kanca-kanca alu zikir napa? Aja sampe napa gampang mboten trima dilokno karo wong pun biasa ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh napa azkiru zikrullah hatta yakulu majnun, wa fi haditsin akhar aktsiru zikrullah hatta yakulal munafiqun innakum muraun. Sing akeh sing zikir nang pangeran katahe niku pinten Kanjeng Nabi sampai uang-uang munafik uang-uang sing fasik ngarani awakmu wong gendeng ngarani awakmu iku wong sing gak krana Allah sik kurang napa. Nen? Mboten wong-wong sakniki mboten cendikiawan-cendikiawan anyaran mboten mboten trima niku zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wekdal Kanjeng Nabi melampah kalian setunggalipun sahabat ana wong zikir banter la ilaha illallah la ilaha illallah mboten trima duh Kanjeng Nabi ojo banter-banter apa duh Kanjeng Nabi wong-wong niku mbok alon-alon lak enak zikir lan apa banter niku. Niki riak Kanjeng Nabi dijawab kali kene ja'hu fa innahu Allah. Ojo melok-melok. Tinggalen. Iku uang-uang sing ketarik menyang Gusti Allah iki. Jadi mulai biyen niku pun enten wong musi wong zikir niku pun biasa ngene masa lalu. Nggih napa mboten? Alah kok diolong napa malih wong sengete wong zaman sahabat napa barokah mirsani Gusti Kanjeng Nabi mulya kaya ngeten sik gampang kaget karo wong zikir napa malih wong anyar-anyaran sing gak zikir. Alah niku biasa niku barang kuno ngilokno niku. Nggih ta? Yen apa kira-kira? Mboten napa-napa. Dadi wong tarekat kudu siap diarani wong gendeng mboten napa-napa. Macane wong tarekat kudu gendeng kok. Nggih muga-muga gendeng. Nggih napa mboten? Muga-muga gendeng. Ya napa niki? Lah niki tujuane wong mlebu tori
Ojo gampang playu, biasa di luar lapangan niku ngomel. Niku lak penitia maido ta. Sopo sih sing gak iso ngritik? Pemikir, pengkaji, wah biasa niku sing dipikiri, sing dikaji niku lak ku kekurangane wong ta. Napa male salahane wong, awake dhewe kongkon nyekel. Wah, mboten niku ora saged. Ngobatan penitia maido. Gede apa mboten? Nggih kados sampean nek ndelok bal-balan kali kula niku kok goblok. Ngiring ngono ae gak iso. 12 pas ae gak mlebu. Kene po? Sampean mlebu gak iso tambah melentong. Mpun biasa niku. Alah, kok nuruti wong munafikun, wong fasikun niku. Ben paham ya? Lha niki aja kaget, nek sampean diarani kok gendeng wong zikir babah, muga-muga gendeng. Nggih, ah. Ayo gak wani amin. Pun nggih, terus lajeng napa? Gawane wong napa? Mlebu zikir teng tarikat niku napa? Mergo ngerti, ngeweruhi, ngerti nyadari mek awake niku napa? Nggih, kathah kekurangane, kathah cacate, kathah aibe wonten ing sak lebetipun manah. Niki lho. Napa male nek wong niki ngantos kagungan sadar, atiku gak bakal bersih, nafsuku gak bakal suci, nek aku gak nganggo tarbiyah ing dalem zikir tariqa hatta taufa. Ila hadratillah sampai digawa mati ya apa hukumnya? Haram dosa menyanggusti Allah ya niki ing dalam masalah tariqah ya lajeng menawi sampun mekaten mek wau sampai diilok no ojo mlebu tarekat dhisik mek awakmu sik durung tuwa enten to nggih ta urusan tarekat niku mboten urusan tuwa no mboten urusane wong mlebu tarekat niku napa cuma pumpung awake niku sik seneng dibiasakno eling menyang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Arep-arepe besok mek sampe ngadepi susah gak ngenteni eling menyang Gusti Allah, wis diilingi karo Gusti Allah. Ayo nggih napa mboten? Kira-kira sampean kali kula niku eling pundi waktu seneng karo waktu susah? Yeah. Temen pundi oleh eling Gusti Allah waktu seneng karo waktu susah. Waktu su muga-muga susah. Eh. Muga-muga su Allahumma. Lho boleh guyu. Repot sampean niku. Sampean kurang susah napa mboten? Men to sing dia sing dikarepno susah nok torekot niku mboten kok susah rezekine, mboten kok susah karire, mboten. Sing dimaksudno susah niku nyusahi awake atine sik durung iso temen karo Gusti Allah. Iku mek wong torekot niku bingung. Kaifa asykuruka wa kaifa la asykuruka? Terus pundi kula ya Allah, mboten syukur dhateng panjenengan ya Allah. Lajeng kados pundi kula ya Allah, mboten syukur teng panjenengan. Lajeng kados pundi kula syukur kok sik ngeten mawon ya Allah. Lho ngeten wong tarekat, mboten kok nyusahi zahir, nyusahi atine de. Muga-muga su Allahumma a. Soron rek. Pun ya. Pun. Susah-susah ini kenapa sih? Susah-susah ini. Kini besok mati gak ngawa i. Ayo ngomong. Ayo waktu seneng ilingo pangeran. Besok mek kon susah. Napa male susah-susah diilingi pangeran. Susah-susah ini kumek mah.
Lho mek mati niku kapan sih mati kula kali sampean niku? Ngenteni tuwa napa ngenteni nom? Ngenteni sadar napa ngenteni mabuk? Nen? Ngenteni turu napa ngenteni melek? Nen? Mboten nenten, mboten. Sing diwejani niku mati mboten nggawa i. Mboten urusan umur wong mlebu to rekod niku urusan mati mboten nggawa i. Niki lho. Kawan kula kalih sampean niki mboten terlalu percaya kare janjine Allah, tapi kenyataane sisi yang lain mboten temen teng Gusti Allah. Niki lho. Kita nek wong sing agung-agung teng ngersane Allah, napa mboten nenten marine niku wong pancen awake ngrasa susah menyang Gusti Allah kok. Selawase niku napa seneng susah tetep senden teng Gusti Allah. Niki. Nek satu peristiwa wekdal perang Badar niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh nyuwun dhateng Gusti Allah serbane niku selendange niku ngantos ceblok. Dhumateng teng Gusti Allah. Allahumma ahdaka wa wa'dak. In tuliki hadhihi al-isabah lam tu'bad ba'd al-yawm. Ya Allah. Janji panjenengan ya Allah, janji panjenengan ya Allah. Wonten ing perang Badar menika ya Allah, menawi kula kan para sahabat ya Allah, panjenengan paringi menang ya Allah. Nek sampai kalah para sahabat menika perang ya Allah, mboten wonten malih yang ingkang nyembah dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an nangis, hasbuka ya Rasulullah. Fa innallah mundizun laka wa'dak. Ampun Kanjeng Nabi, ampun sedih-sedih, ampun nangis kados ngeten Kanjeng Nabi. Sampun-sampun janjine Allah Kanjeng Nabi pasti bakal keleksanan menang-menang Kanjeng Nabi. Coba nek ditakokno. Sing bener niki sinten? Kanjeng Nabi sing kaya ngeten napa sahabat Abu Bakar sing kados mekaten? Ya. Karo-karone niku padha ben padha lerse niku cuma pemandenganipun Rasulullah, ilmunipun Rasulullah ausa wa akmal tinimbang sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar Siddiq niku cuma mendel napa mandeg dhateng janjinipun Allah. Mek Kanjeng Nabi niku mbot tambah seneng tambah munggah. Kenapa mboten? Nih, tambah madep mboten tambah leret. Seje mek kula kalih sampean, mek wis nglakoni sembayang beres. Pokoke wis mari wajibe. Kenapa mboten? Baru semangat maca wiritan, maca ijazah, maca donga, nek kate ana merke, nek ana fadilae. Nggih ta? Fadilai ngene. Akhirnya sampean kali kula niku madhep kali pangeran niku cuma ndelok-ndelok waktu tok. Barang butuh diwaca, barang kepepet diwaca, ngene apa mboten? Barang ngeten diwaca, barang aman. Nggih ta? Sak wiritane aman, Kanjeng Nabi mboten terus-menerus. Nggih ta? Ngantos panjenenganipun Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu bin Khattab radhiyallahu an nggih ta oleh mboten srantan atine dhateng Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, alam tukhbirna inna nadkhulu Makkah. Kapan Kanjeng Nabi kula kali panjenengan mlebet negara Mekah niku? Mosok kesia-sia terus teng Madinah niki dos pundi niki? Monggo iya Umar, iya akultu laka hadzal am. Apa aku tuman ngomong mbek kon bakal mlebu Mekah iki ana iki taun? Gak. Cuma tak dudukno janjine Allah. Wis tak pokoke pokok innaka dakhiluha wa mutawwifun biha.
Engkau besok kan bakal mlebu nang Mekah kok. Aja takon saiki kapan-kapan nih. Ba. Ibadah ini ku cuma mandek napa? Cuma mandek nekani kewajiban dihukumi sah nek netepi syarat rukune syare. Bapak kan keterima? Beten semerap kula kali sampean. Al-gubul maghibun an ru'yatina wa marfu'un indana wa huwa mahdhu fadlillah. Mboten wero kobol napa male ing dalem babakan mati gak nggawa i. Mboten wero. Nabi Ibrahim niku sinten? Fa huwa abul anbiya, fa huwa khalilullah. Tapi napa pematuri Nabi Ibrahim teng Al-Qur'anul Karim? Wala akhafu ma tusyrikuna bi illa ayyasha'a rabbi syai'a wasi'a rabbi kulla syai'in ilma. Kata sepuni pematuripun Nabiullah Syu'aib alaihi salam, napa wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa ayyasha'a Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla syai'. Nabi Ibrahim, Nabi Syu'aib, ngeta sak gede-gede ne ati, aku gak wedi karo sing apa-apa kon syirikno. He wong-wong kafir. Nabi Syu'aib dawuh, aku gak bakal melok nang agama kafir. Aku gak bakal kepingin ngono-ngono balik nang agama-agama sing kaya ngono. Tapi aku gak gumedhe, gak sombong. Ilmune Allah iku luas. Iya aku saiki duwe iman, pola besok gak nggawa iman. Iya awakmu saiki gak duwe iman, pola besok kon mati nggawa iman. Iki lho. Dadi cara ringkes napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuwatir mati gak nggawa i. Ayo mek pun ngeten kula tak takon. Uang kuatir mati gak nggawa iman niku ngenteni nom napa ngenteni tuwa di ibadah ini ku cuma mandek napa? Cuma mandek nekani kewajiban dihukumi sah nek netepi syarat rukune syare. Bapak kan keterima? Beten semerap kula kali sampean. Al-gubul maghibun an ru'yatina wa marfu'un indana wa huwa mahdhu fadlillah. Mboten wero kobol napa male ing dalem babakan mati gak nggawa i. Mboten wero. Nabi Ibrahim niku sinten? Fa huwa abul anbiya, fa huwa khalilullah. Tapi napa pematuri Nabi Ibrahim teng Al-Qur'anul Karim? Wala akhafu ma tusyrikuna bi illa ayyasha'a rabbi syai'a wasi'a rabbi kulla syai'in ilma. Kata sepuni pematuripun Nabiullah Syu'aib alaihi salam, napa wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa ayyasha'a Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla syai'. Nabi Ibrahim, Nabi Syu'aib, ngeta sak gede-gede ne ati, aku gak wedi karo sing apa-apa kon syirikno. He wong-wong kafir. Nabi Syu'aib dawuh, aku gak bakal melok nang agama kafir. Aku gak bakal kepingin ngono-ngono balik nang agama-agama sing kaya ngono. Tapi aku gak gumedhe, gak sombong. Ilmune Allah iku luas. Iya aku saiki duwe iman, pola besok gak nggawa iman. Iya awakmu saiki gak duwe iman, pola besok kon mati nggawa iman. Iki lho. Dadi cara ringkes napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuwatir mati gak nggawa i. Ayo mek pun ngeten kula tak takon. Uang kuatir mati gak nggawa iman niku ngenteni nom napa ngenteni tuwa dhisik. Nen? Nggih. Mboten dilok tuwa, mboten dilok enom. Kanjeng Nabi dawuh, ana a'rafukum billah akhwafukum minhu. Aku sing luwe makrifat. Aku sing luweh ngene karo Gusti Allah, tapi tetep aku sing paling wedi karo Gusti Allah. Lho niku lho, cara ringkes niki napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuwatir mati gak nggawa iman. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih.
ing dalam babakan iman niku nggih dipun dawuhaken dening para ulama-ulama nggih dawuhipun napa kabeh wong iku gak ana critane gak duwe dosa kecuali para malaikat para nabi cuma nggih enten dosa niku telung dosa sing ndarakno wong niku napa dikuatirno mati mboten nggawa iman setunggal napa tiyang-tiyang ingkang mboten nate ingkang mboten gelek nyukuri Islam imanipun dhateng Gusti Allah napa tak takon zaman ake pundi oleh nyukuri imane tapi mergo syukur liwat gelegeen. Dan? Ya ake pundi. Dan? Nah ini hati-hati ya. Sing gelek disyukuri Islam iman. Sing nomor kali sing uang mati ning. Garak no gak nggawa iman. Uang iku selalu atine gak ngerasa wedi mati gak nggawa iman. Tanda-tandane uang mboten wedi mati gak nggawa iman niku napa? Nglakoni apik napa mawon, nglakoni ibadah perjuangan napa mawon selalu ngerasa beres cukup sampurna. Gak tambah temen oleh matur teng Gusti Allah. Niki tanda-tandane niki. Makanya gelak kula omong no, kira-kira sampan kali kula niku semangat pundi waktu ajine sembayang karo mari sembayang wiritane semangat pundi. Singkatan niku semangat waktu ajine ibadah barang waktu wiritan zikir saenake dhewe mangkane sing akeh niku mboten zikir mboten donga tapi maca zikir maca donga. Sing nomor tiga dosa napa? Gelak zolim karo sepadane. Nggih, nglakoni zolim karo wong liya ditambahi dening para napa? Dening para habaibina wasadatinal idzam termasuk wong niku kuatir mati gak nggawa iman mek gelak nglawan karo wong tuwa lho. Ukukul waliden. Pun nggih, jadi cara ringkes sampun jelas wong ngayom sak ngisoring yup-yupan tarika niku napa? Mboten ngenteni tuwa, mboten ngenteni enom, mboten ngenteni bodho, mboten ngenteni pinter, angger atine niku ngrasa mek awake niku gak iso temen menyang Gusti Allah, mek atine gak iso bersih, mek nafsune gak iso suci, gak iso nggayuh makrifat menyang Gusti Allah tanpa tarika niku berarti wong niku kudu mlebu tarikah. Mek sampai mboten mlebu tarikah, wong niki sampai mati duraka menyang Gusti Allah. Napa malih mek atine kuatir mati mboten nggawa iman, mek mboten istiqomah zikir teng Gusti Allah. Ben paham nggih? Pun jadi cara ringkes napa? Niki sekadar napa? Jawaban-jawaban ingkang saged dipun aturaken dhateng sinten kemawon ingkang sok ngingkari dhateng tarikah nganggep tarikah niku santos ngantos boten dianggep minangka sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki jawaban kula ngomong kaya ngeten niku nyuwun agungipun pangapunten. Boten kok niat mayok-mayok no tarikah. Yeah. Boten kok niat mempromosek no tarikah. Yeah. Boten kok niat mokso-mokso uang melebu tarikah. Niku boten. Tarikah boten perlu dipayok-payok no. Tarikah niku boten perlu disorong-sorong no. Tarikah niku boten perlu ditelek-telek no uang.
Torikoh nikum nopo liwat kesadaranipun manahipun piyam. Mbak, mek sampe ilmu torikoh niku diomong no koyok ngeten niku mergosaaken. Ojo sampe uang niku ingkar torikoh. Ben paham nge? Hati-hati. Nge, mangkane torikoh niku uang beat niku dibagi telu. Enten beat krono tasabuh, enten beat krono tabarukan, enten beat niku krono tarbiyah. Mek sing krono tasabuh niku saking krono melok-melok antok mawon. Dasare niku husnuzon, duwe penyono karo uang-uang sing soleh melok, tapi mboten dilakoni sae. Enten sing niat tabarukan. Niat tabarukan niku nopo? Pancen pengin mlebu tarekat tapi mboten niat meguru. Cuma dilakoni nopo sak karepe. Cuma telek barokah. Sing kaya ngeten iku minangka ijazah. Lah beat niat tasabuh tabarukan niku mboten peduli. Beat kathah yak nopo mawon guru pinten mawon monggo. Pun paham nggih? Lah, nek niat pingin dadi uang diuwangno uang, napa male besok diuwangno Gusti Allah, iso nyafaati teng keluargane, iso nyafaati teng wong liya, ayo mlebu tarekat secara tarbi. Mek cara tarbiyah mboten oleh, pindah-pindah niku mboten oleh. Oleh pindah, mek tancen gurune niku siji, mboten netepi syariate Gusti Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Mboten netepi iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Monggo. Sing nomor 3, oleh pindah. Mek pancen gurune niku modele kok mboten saged mbekta teng Gusti Allah. Tapi ojo pindah pelencingan. Tujuane wong mlebu tarekat niku nggayuh Gusti Allah. Nggayuh Gusti Allah niku mboten hasil mek mboten netepi tata krama. Sing pinter ilmumu, sing akeh ibadah zikirmu, mek kon gak netepi tata krama menyang Gusti Allah, senajan mlebu swarga, besok gak bakal kepanggih karo Gusti Allah. Pun paham. Nggih, al-'abdu yasilu bi ibadatihi ilal jannah wala yasulu ila hadratillah wa man lam yura'il adab fi ta'ati fa huwa mahjubun an rabbih. Pun nggih, mek pancen sampean pun meguru ndadekno mboten napa saged wasa dhateng Gusti Allah, aja ingkar karo gurune. Mungkin sampean dhewe sing sik kotor. Mek pancen koyok ngeten matur netepi tata krama mboten pelencingan. Pun paham nggih? Lah, beat kula kali sampean niku tasabuhan napa tabarukan napa tarbiyatan mboten weruh. Sing weruh niku sampean tiyambak. Pun you understand? Nggih ta? Monggo. Nggih ta? Lah kula omongno napa sih? Tarekat niku kok mboten kenek dipaksa-paksakno niku napa? Tarekat niku kok mboten kenek didorong-dorongno, dipromosekno niku napa? Mergo uang sak jerenge meguru niku kedang gadah jazbah ilahiyah. Kedah enten daya tarik saking ngersanipun Allah. Daya tarik saking ngersanipun Allah niku napa? Liwat rasa seneng, cinta dhateng tiyang ingkang dipun dadosaken gu. Lho, cinta niku mboten kena dipaksakno. Nggih napa mboten? Lho, napa kok niki babakan cinta? Mergo kula kali sampean teng guru tarekat niku ndilok minangka panutan. Nggih napa mboten? Uang jajak no manut derek ni kumbatin liwat ilmu neto, kumbatin liwat pinter neto, tapi liwat minongko no pak wonten daya tarik saking ngersanipun all.
Napa daya tarik niku ndek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam humul ladzina idaru'u dzikrallah. Wong-wong sing parek menyang Gusti Allah iku kon dilok wae. Dudu elmune, dudu kon dilok uwonge dhewe wae wis ana syirik nur saka ngersanipun Allah. Syirik nure niku napa? Dilok mawon atine dadi eling dhateng Gusti Allah, ngrasakno agunge Allah, nyadari akene dosane awake dhewe menyang Gusti Allah. Lho, cara ngeten iku mboten kenek diomongno. Nggih napa mboten? Salah mek to rekod niku diajak-ajakno niku. Oleh diomongno niku cuma ngwehi pengertian ojo sampe ingkar. Ben? Pun jelas napa mboten? Nggih ta? Niki kadang-kadang wong niku salah paham. Nggih ta? Pun nggih dipaksakno, mboten saged. Saman pirsani wonten ing kitab Tanwil Qurub Al-Imam Al-Amin Al-Qurdi radhiyallahu an. Abanipun iku Al-Mursyidul Kabir, Al-Waliyul Kabir, wali gedhe mursyid agung ing dalam tarekat Qadiriyah. Putranipun dikadang-kadang dados tiang alim cukup sedayanipun sak perlu diangkat dados gantosipun mboten kersa. Mboten mo kawula mboten saged nderek panjenengan. Lho apa nak? Mergo kula niku kempal panjenengan niku napa? Sik kula niku luwih kathah minangka tiyang sepuh tinimbang minangka guru. Kula niku kok tertarik kelayan guru setunggalipun menika ingkang torekot Naksyabandiyah diridani kali abah iya le. Wong pancen masalah ati niki, mboten masalah grup-grupan mboten. Pun paham ya? Lah, perlune wong niku mboten ngalor ngidul apa? Aja merana mrene supaya ndadekno siji pikirane atine teng Gusti Allah liwat gurune. Wak niki padha mawon, wong niki jenenge putrane niki nggih putrane mboten kenek. Mboten critane imam loro niku. Sampun jilok teng Kutubus Sufiyah. Enten setunggalipun priagung kali dipun dadosaken minangka guru tarikah kali-kalihipun. Kali-kalihipun iku tunggal derek ingkang rayi mboten purun mergo sik ngrasak alit kakange ingkang nyepeng. Barang antawisipun dangu rayinipun melaipun berangkat dhateng Gusti Allah, melai istiqomah mulai tumakninah. Kakangipun dawuh ngempalaken para murid-muridipun. Kanca-kanca murid rupane adikku iku wis mulai berangkat menyang Gusti Allah, mulai istiqomah tumakninah menyang Gusti Allah. Adikku iku wis pancen diangkat dening wong tuaku padane aku. Saiki supaya pikiran atimu iku jenjem menyang Gusti Allah, apa sing dadekno ketarik no atimu? Kon melok aku apa melok adikku? Ngeten. Nggih. Hadratul masyayikh la yashtarik ma'a ghairiha. Setiap guru niku nggadah nggon piyambak wonten ing ngersanipun Allah. Mboten enten wong tua patungan, mboten enten. Enten wong tua gabungan. Nen. Napa enten sampean? Nggih niki bapake, niki anake, niki mboke. Pak, iku anak sampean separuh, anakku separuh. Napa enten? Mboten enten. Ud'uhum li'abaihim wa aqsatu indallah. Nggih? Jadi kudu jelas. Ya Allah wong padha wae kok. Wong iki al wa napa? Kana abuhu wahidan wa tariqatuhu wahidatan wa silsilatuhu wahidatan. Mboten angsal. Pun nggih? Niki mek tancen tarikah napa beat tarbiyah. Pun paham nggih? Sik lah besok sing ditelek ini ku nggih imam-imam sing jelas yaumana da'u kullu unasin bi imamihim. Mboten semrawut, mboten. Pun paham nggih? Jadi kula matur
ngatur menika napa mboten enten malih tujuan niku namung setunggal mboten krana ajak-ajak tariqa mboten krana mempromosekno tariqa mboten kok krana mayok-mayokno tariqa mboten kok mergo ngakek-ngakekno murid tariqa niku mboten mergo niku urusan ati piyambak nggih napa mboten mek sampe ngomong kaya ngeten niku ngladeni uwong-uwong sing mboten paham utawa uwong-uwong sing salah paham sampe nuduh wong tarekah niku sing mboten-mboten niku tok pun paham nggih pun para rawuh ingkang kawula mulyakaken pun rada luwe kula niku diterus-terus nolak keluhen mungkin kula niki nggih pun nggih pun paham napa mboten pun paham ya, mugi-mugi paham ya, mugi-mugi manfaat, manfaati bika mana kelolaan panjenengan, nopo dateng ngersani pun Allah, mugi-mugi pinaringan sabar, boten gampang kanyut, boten gampang ngeladeni, boten gampang terpengaruh, dateng nopo-nopo kemawon, ingkang boten diridhoi dening Gusti Allah. Mugi-mugi pinaringan genah, pinaringan selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin.